Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak dan para ibu, keterangan bab wali dereng rampung. Kula nerusaken dua pendapat ingkang salasa kapengker kula aturaken. Satu pendapat bahwa wali itu enggak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Dan ada yang berpendapat bahwa wali itu ada yang tahu. Bahkan wali itu ada yang tersohor. Dari dua pendapat niki saged dikompromikan. Wali yang tidak diketahui oleh siapapun, baik itu di dunia maupun di akhirat. Menurut pendapat Abu Yazid Al-Bustami, menurut pendapat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ini adalah wali yang mastur. Wali yang mastur. Wali yang tertutup keberadaannya. Memang ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjen pengene ditutup oleh Allah. Hikayah-hikayah tentang niki kata. Termasuk sing tasih enggalan niku wonten Lasem niku enten wali mastur. Wali niku mboten dikenal tiyang nek niku wali. Penggaweane tukang sapu pasar. Mendina tukang nyapu pasar. Tiang-tiang mboten menduga nek niku wali. Soale nggih salate gak tau ana sing weruh. Amal-amale sing sae sak liyane nyapu nggih mboten enten sing sumarep. Niku berjalan sampai berpuluh-puluh tahun. Jadi tukang nyapu pasar. Asline saking Begelen. Sebutane Mbah Man. Kapane dalu niku senden tengandhape wit pelem. Ngajenge pondoke Mbah Kyai Bedowi Lasem. Kapane dalu. Kapan wae tugas nyapu, nggih nyapu. Menjelang kewafatannya, ku pas perpekan ngadepi riyaya. Pedagang-pedagang niku sami nyuwun tulung. Bahkan benjing-enjing
Kula nyuwun dagangan kula dibeto teng pasar nggih, Mbak. Jam pinten ba'da subuh. Jam pinten ba'da subuh. Nenten pedagang sanese nggih pesan. Mbah benjing dagangan kula dibeto nggih, Mbah. Jam pinten ba'da subuh insyaallah. Sampai kuwadah pedagang-pedagang niku mekas mbahman barange ken betakaken. Sareng ba'da subuh dagangan mun sami dugi teng pasar. Pasar niku geger. Sing gawakno sapa? Mbahman. Lah iko mbahman. Wabeh cerita mbahman. Daganganku wektune tekane buar. Akhirnya tiang sami ngertos nek ngono mbahman ku duduk wong biasa. Barang pun rame-rame ngandakno mbahman ku duduk wong biasa. Akhirnya sujud nyuwun sedo. Ya Allah, kula berjanji kalih panjenengan nggih keadaane diri kula ampun ngantos dipun semerepi tiyang sanes. Ning nyatane pengen ngetikalaken dhateng tiyang sanes. Nek ngoten ya Allah, kula nyuwun pecah mawon. Sedo nggih. Iki jenenge mastur nggih. Mastur iku ora ketok. Enten sing boten mastur niki disemerapi tiyang kathah. Malih sing mastur niku rata-rata takut akibat. Takut akibat kados pundi nek sampai derajat kewalenane konangan tiyang niku kuatos manahipun tergoda. Manahipun tertipu, nggih. Akhirin duwe sifat rumangsa. Abot karo bapak, nggih. Menghindari sifat rumangsa niku wabut, nggih. Ane wali-wali mastur ku rata-rata menghindari niki. Enten wali sing ketoke niku kaya gendeng. Sampai kalih bocah cilik-cilik dibalangi. Balangi watu. Sebutane rajulun majnun. Iki yang selalu mengatakan rindu kepada kekasih. Rindu kepada kekasih. Kekasih niku Gusti Allah. Dibalangi bocah cilik-cilik. Panggih kalih Dinun Al-Misri, ngalih, apa mbok balangi? Wong gendeng jarine sumerep Gusti Allah. Ini termasuk Uwais Al-Qarani, wali agung. Ku ngoten kaya wong gendeng. Kapan liwat teng kampung dibalangi bocah cilik-cilik, balangi watu. Sing Uwais Al-Qarani dawuh, "Nak, awakmu balangi aku gak apa-apa. Tapi watune jok gede-gede yo. Nek watune gede ngenai sirah, metu darahe, angel ngombah klambi. Wis balang ngono gak apa-apa, tapi watune cilik-cilik wae." Zaman iso ngono ya wali, Pak. Barangi bocah cilik. Wis balang ngono nak gak apa-apa, tapi watune jek gede-gede. Abul Abbas Al-Mursi gurune Syekh Ibn Athaillah Sakandari. Ku nggih ngoten
akhirnya kondang dadi wali. Krana napa? Suatu saat hari Jumat niki diundang walimahan. Tapi walimahane ba'da salat Jumat. Diundang teng daleme sing ngundang. Disanggupi insyaallah. Badhe enten tiyang ngundang malih. Saya pengen kula undang walimah teng griya kula. Mangke badhe salat Jumat. Insyaallah. Enten tiyang malih mara malih, Syekh pengen kula undang walimah teng griya kula. Jam pinten badhe salat Jumat. Insyaallah. Ku jumlah sing ngundang sampai 5. Sareng badhe salat Jumat Asy-Syaikh Abbas Al-Mursi niki mboten menghadiri satu pun rumah 5 orang. Mboten menghadiri. Para bapak piyambake ngaji kalih murid-murid thariqah. Ngaji murid-murid thariqah. Mboten menghadiri salah satu dari 5 pengundang. Sakbadane acara selesai, tiyang gangsal niku sami sowan dateng Syaikh Abbas Al-Mursi. Sowan, matur nuwun Syekh, matur nuwun jenengan kersa rawuh teng griya kula. Di 5 niku kabeh matur nuwun jangan rawuh teng griya kula. Padahal pengane mboten rawuh. Para bapak, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Niku dalam satu penjelasan wong iku nek awake wis bisa pecah pirang-pirang, iku berarti makrifat maring Allah Subhanahu wa taala. Man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Lho sing teka mrono iku sapa? Wong jasmanine mulang. Murid-murid thariqah. Kok sami dugi? Kok ngrawuhi undangane tiyang gangsa sing wektune padha. Kados sing kula critakne Mbah Man niku wae. Para bapak dan para ibu, arwahe tiyang sing sampurna, arwahul kumal, mboten arwah kumel, mboten. Arwahul kumal. Arwahnya orang-orang yang sempurna. Ini wissorfi. Bawu sorfi. Duweni aktivitas. Arwah. Baik itu orangnya masih hidup atau sudah meninggal. Iku gadah aktivitas. Nopo bisa tajasud. Tajasud iku metu jasate, yo metu rupane. At-tajasud wa tasawwur. Metu jasate yo metu rupane. Wingenane ingkang kula aturaken biasane wong ngomong ku sukma. Nggih, tiyang niku teng griya mulang sukma. Niku istilah wong ahli latifah. Latifah. Nggih. Jasad halusnya niki saged pecah-pecah pirang-pirang. Kaya ceritane Kanjeng Sunan Kalijaga. Wonge ning omah tapi di desa sana menolong orang diperkosa.
Di kampung sana menolong orang yang dirampok. Di daerah sana ini menolong orang yang dibegal. Waktune bareng. Jadi para bapak, niki berarti latifahnya bisa terpecah beberapa tempat di waktu yang sama. Para bapak, hal seperti ini ada kalanya orang itu ngerti dan ada kalanya tidak ngerti. Ana kalane wong iku ngerti nek awak iku pecah dadi pirang-pirang. Ana kalane sing ora ngerti. Ku nate didhawaken Rama Yai Abdul Jalil. Karena ketika itu ada permasalahan masalah niku. Iku bengane dawuh iku sing apik Yai Jamal, sing ora ngerti. Apa nek ngerti apa dikhawatirkan duwe rumangsa. Nggih. Duwe rumangsa niku dosa gedhe lho Pak, mungguhe wali. Nek sampean rumangsa kabeh pancet soalnya panjenengan dudu wali. Nah. Rumangsa dadi guru, rumangsa dadi bapak, rumangsa nulungi, rumangsa salat, rumangsa jamaah. Nggih rumangsa wali niku dosa. Niku kudu tobat. Nggih. Para bapak wong ahli hakikat ora kenek rumangsa, ora kenek ngaku-ngaku. Nah niki ceritane Abul Abbas Al-Mursi. Nah niki berarti enten waliku yang diketahui orang. Enten sing boten disumerepi. Enten satu peristiwa. Saya mendengar, saya niku Asy-Syaikh Al-Qushairi. Abu Qasim Al-Qushairi. Mendengar seorang laki-laki yang soleh bernama Abu Bakar As-Syaidalani berkata, saya memperbaiki makam Abu Bakar atau Mastani. Sing cerita Abu Bakar As-Syaidalani. Sing diceritano Abu Bakar atau Mastani. Sing gawe jenengku sing apik jenenge gurune. Jenenge Nabi, jenenge Gusti Allah ditambahi Abdu. Apa sing diwaca ku mbuh jeneng apa iku mau. Jeneng kaya ngono. Masyaallah. Iku jeneng sing apik-apik besok diceluk dhisik. Sing ngono-ngono iku keri besok celuk. Saya melubangi sebuah papan untuk mengukir namanya di pemakaman Al-Khirah. Pemakam Al-Khirah itu makam raja-raja besar di Irak. Papan itu berhasil saya dirikan, tak dekno ning kuburane. Tetapi ada pencuri yang mengambil. Padahal makam-makam yang lain tidak dicuri. Maisan iku lho dikekno papan sing apik diukir namanya. Nggih sing rak ngoten Pak. Makam-makam ditulis wafat tanggal berapa, tahun berapa. Saya merasa heran, lalu saya bertanya pada guruku Abu Ali Ad-Daqqaq tentang hal itu. Beliau menjelaskan bahwa syekh tersebut senang merahasiakan dirinya. Wali mastur. Sementara kamu ingin mempopulerkan makamnya
dengan memasang papan yang telah kamu ukir, kamu perbaiki. Sesungguhnya Allah yang Maha Suci tidak berkenan, gak senang Gusti Allah, kecuali dengan menyembunyikan makamnya sebagaimana ia senang menutupi dirinya ketika masih hidup. Bapak semut mboten kula jak ziarah teng makame Siti Jenar. Semut mboten. Teng Mantingan Jepara. Makame teng wingkinge Sultan Hadirin kalih Ratu Kalinyamat. Teng Mantingan Jepara. Pertama kula ziarah mriku kalih Romo Yai Sodik sak rombongan. Ku mboten ten napa-napa belas, mboten ten napa-napa. Tinamung boto tumpukan kuwatah cacinge. Terus beberapa tahun kula ngrika malih Yai Sodik sampun sedo. Niku pun didirikan gedung. Didirikan gedung kira-kira sak mushola ngoten. Makame Siti Jenar. Terus akhir-akhir kula pireng teng TV bahwa batu nisannya Siti Jenar dicuri orang. Niki kok padha kalih niki. Batu nisannya dicuri orang. Akhiripun kalian Mbah Yai Jepara, Yai Sepuh niki ngerti persoalane Siti Jenar niku suka dirahasiakan, tidak senang dipopulerkan. Akhirnya kali Mbah Yai niki gedungnya suruh merobohkan sekali. Jadi saat niki pun boten tengere napa-napa. Niku sak badane batu nisan ical dicuri orang. Bapak, orang yang pengertiannya dangkal, niku mempunyai pendapat bahwa yang mencuri ini mesti orang yang punya lakon, di mana lakonnya akan berhasil kalau bisa mencuri. Kebanyakan seperti itu adalah ilmu hitam. Ilmu hitam. Sebagaimana orang duwe lakon bisa ngilang, iku nek bisa nyolong kafane mayit sekian puluh kafan dan mengambilnya digigit dengan gigi. Loh niku kebanyakan memang lakon orang yang punya ilmu hitam. Lah waktu itu di televisi saya dengarkan pendapat-pendapat orang, ini pasti orang punya ilmu hitam di mana ujiannya harus mencuri batu nisan. Para bapak, nggih. Sak temen niki orang hebat. Orang hebat. Siti Jenar tidak seneng, nggih. Namanya dipopulerkan. Seneng rahasia. Kemudian Allah entah menyuruh siapa untuk mengambilnya. Nyatane mboten konangan sampai sepriki. Teroris mon konangan kok Pak. Niki mboten konangan. Ini memang rahasia sekali. Sayyid Sa'id bin Salam Al-Maghribi wafat tahun 373 Hijrah atau 983 Masehi, mengatakan qad yakunul waliyu masyhuran walakinnahu la yakunu maftunan. Terkadang seorang wali itu sangat tersohor. Syekh Abi Hasan As-Sadili, Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, Ibn Athaillah Sakandari, Syekh Yaqut Al-Arsy dan lain-lain niku tersohor
Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku wali tersohor. Tapi para bapak nggih boten tergoda, boten tertipu dengan kesohorannya. Boten tertipu. Para bapak dadi wong sing masyhur iku abot. Kathah tiyang terpreset sebab kemasyhuran. Nggih. Terpreset, tergelincir karena kemasyhuran. Karena kemasyhuran. Mulane sampai termasuk hubud dunya nggih adalah ingin terkenal. Ingin masyhur. Para bapak jenenge sum'ah. Di sum'ah ku termasuk akhlak yang madhmumah. Sifat yang madhmumah, sifat yang tercela adalah ingin terkenal, ingin masyhur. Saniki para bapak pengen masyhur niku aneh-aneh. Nggih. Kadang-kadang selingkuh di video. Niku ora pengen tenar, nggih. Saking pingine terkenal. Para bapak pirang-pirang wong terkenal, tapi mboten mesti terkenal niku bagus, nggih. Termasuk Dayus ya terkenal. Nggih, tunggale kathah lah terkenal, tapi mboten mesti apik. Para bapak dawe niku wau wali itu ada yang tersorakan tapi ya tidak tergoda dengan kemasyhurannya. Masuk sing kula sebut niku wau. Para bapak Syekh Abu Hasan As-Sadili niku ditetapkan menjadi wali agung. Itu masih muda. Masih muda, sekitar usia 6 tahun. Niki sampun dikabarakan kalian Nabiullah Khidir alaihissalam, kamu Ali Asy-Syadzili ya, diangkat Allah sebagai wali agung. Niku tasih dalam perjalanan menuju wali kutub goleki guru jenenge Syekh Abdul Salam bin Masis. Dalam perjalanan piyambake ngeliwati daerah sing pinuju krisis ekonomi, krisis pangan. Sehingga di jalan-jalan banyak jenazah yang bergelimangan karena kelaparan. Nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah, seandainya aku punya uang, saya belikan roti semua, saya berikan pada orang-orang fakir miskin di negara ini. Niki seumur 6 tahun, Bapak. Akhirnya ada Hatif Ali, delok niku ning tasmu. Tas yang dibawaku ternyata penuh dengan uang. Niku sedaya ditukokno panganan mboten tersisa sama sekali. Niku jenengan kula yakin ya ditukokno mbok separuh mbok seteleng. Sisane go mulih nggih oleh-oleh. Wis doyo berikan makanan nggih. Didum-dum tiyang teng Negara niku. Sak tas, Pak. Cara biyen dhuwitku dhuwit dinar. Kaman duit dinar sakniki nilai 1.600.000 kapane sak tas pira nggih. Niku didum kabeh tukokno bahan makan. Badhe ngoten terus salat Jumat teng perjalanan langsung didatangi Nabi Khidir alaihissalam bahwasanya Allah menetapkannya sebagai wali agung nggih. Iki Syekh Hasan As-Sadili sing thariqahe kita lakoni niki. Thariqah As-Sadiliyah. Bapak walaupun terkenal niki mboten tergoda, mboten tertipu dengan kemasyhurannya. Bapak
rata-rata sahabate Kanjeng Nabi niku aulia. Yang dinyatakan Nabi didengarkan orang banyak. Piyambake nggih pireng piyambak. Sahabat enten 10 sing didawakan Kanjeng Nabi ahli jannah. Mboten enten wong dinyatakan ahli jannah ketika masih hidup nek mboten wali. Wali, para nabi, para rasul. Niku enten 10 sahabat. Yang lain juga ada, tapi tidak di depannya. Para bapak nomor 1 pengen catet. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Iku dibungah Kanjeng Nabi min ahlil jannah. Nomor kali Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nomor 3 Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Nomor 2 Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Nomor gangsal Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Nomor 6 Sayyidina Zubair bin Awam radhiyallahu anhu. Nomor 7 Abu Ubaidah ibnil Jarrah. Abu Ubaidah ibnul Jarrah radhiyallahu anhu. Nomor 8 Sayyidina Sa'id bin Zaid. Nomor 9 Sayyidina Talhah bin Ubaidah. Nomor 10 Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas. Enten malih para bapak ning dawe Kanjeng Nabi tidak di hadapannya. Jenenge Sa'ad bin Luhai'ah. Sa'ad bin Luhai'ah niki sing sering kula critakno. Sering kula critakno. Diangkat dadi wali kalian Allah Subhanahu wa taala pancen pinter ngrekso ati. Pinter ngrekso ati. Rata-rata para bapak wali-waline Allah niku amaliyah lahir ora sepiro ketok. Tapi sing kathah niku amal batin. Amal batin. Amal ikhlas, amal syauq, rindu kepada Allah, unsu, merasa tenang dengan Allah. Niki abot, abot. Amal batin termasuk qanaah, termasuk zuhud, termasuk tawakal, termasuk taslim, termasuk tafwid. Niki sedaya niku amal batin. Kebanyakan wali-wali ku teng mriki. Sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu Daud. Pada suatu hari kami para sahabat duduk-duduk di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bersabda, "Yatlu'u 'alaikum al-an min hadzal fajji rajulun min ahlil jannah." Niku sering kok critakno jenengan. Nggih. Nabi dawuh akan muncul kepadamu liwat jalan ini diduding mbek Nabi. Min hadzal fajj, liwat jalan ini. Bapak Masjid Madinah iku nek munteng tengah dalan masuk niku ora kuatah jalan masuk.
masuk. Kanjeng Nabi nduding liwat jalan ini laki-laki ahli surga. Padahal tasih gesang. Nabi sampun menyatakan ahli jannah. Sahabat Anas dawuh, tiba-tiba muncullah seorang laki-laki dari sahabat Ansor. Mau nginjembel habis wudu, jenggote teles banyu dikipas-kipasno, dikipat-kipatno nganggo tangan-tangan. Tangane sing kiwa nyekeli sandal. Ketara oleh ndesit. Mlebu masjid sandale dicekeli tangan kiwa. Terus mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya uluk salam. Hari yang kedua, Kanjeng Nabi dawuh malih. Kados ini sing pertama. Yatlu'u alaikum al'an min hadzal fajji rajulun min ahli jannah. Sahabat Anas, sapa iki nomor loro ku sapa? Nggih, rasane ku arep-arep mbok aku ngono. Arep-arep kan kenging mawon, Pak, nggih. Ternyata muncul lagi orang itu lagi. Persis. Ambil air wudu, jenggote teles, nggih, dikipas-kipas, nggih, dikebas-kebas nganggo tangan-tangan. Tangan iki wong nyekeli sandal. Uluk salam datang Kanjeng Nabi. Hari yang ketiga itu lagi. Rajulun minal Ansor. Jenenge para bapak Sa'ad bin Luhai'ah. Jenenge Sa'ad bin Luhai'ah. Akhirnya sahabat Abdullah bin Amr ibn al-As. Amr ibn al-As niki orang yang diangkat sebagai gubernur di Mesir ketika Umar bin Khattab menjadi khalifah. Niku duwe putra jenenge Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As niku seorang sahabat sing telaten takon, nggih. Telaten takon, telaten mengamati. Kaya dene Kanjeng Nabi nalika dawuh wong sing cekelan sunahku nalikane umatku wis rusak iku diparingi pahala kaya pahalane wong mati syahid 100. Iki dawuh Kanjeng Nabi, man tamassaka bisunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahidin. Sapa wong sing cekelan sunahku nalikane umatku wis rusak iku ganjarane padha ambek 100 wong mati syahid. Lho Bapak, nggih, niki bejone wong sing menangi. Nggih. Bejone wong sing menangi sing oleh hidayah saking Allah. Nggih. Cilaka sing menangi sing ora oleh hidayah. Mulane Abdullah bin Amr bin As niki takon, nggih. Niki panjen seneng takon wong niki. Seneng buktekno. Ya Rasulullah, napa tanda-tandane umat jenengan rusak niku napa? Dawuh Kanjeng Nabi nomor 1, engko kapan wis janji-janji ora ditepati. Saiki wis susum Pak nggih. Judul janji rakyat. Janji wakil rakyat. Janji-janji. Itu besok kapan wis janji ora ditepati.
Nomor loro wong padha nganggep enteng amanat jabatan. Anggap enteng itu artinya adalah enteng mengkhianati amanat jabatan. Nomor 3 besok nek menungso wis kaya ngene. Ngapurancang. Dewi kalapi ngapurancang wis kaya ngene. Wis kaya ngene iki tegese manungsa ku semrawut gak teratur. Apa-apa semrawut. Nggih. Lah piye sekolah tawur padha sekolahe. Ngono. Nggih. Apa? Perguruan tinggi tawur pada perguruan tinggi ini. Kampung, penduduk kampung tawur dengan penduduk kampung yang lain. Warga tawur ambek polisi. Semrawut. Kapan wis menungso kaya ini. Saterusé besok kapan wis wong lanang gak percaya ambek kanca lungguhe. Saking nopo, saking orang sudah banyak tidak bisa dipercaya. Ketoke kaya kanca lungguh apik ternyata mengkhianati. Oh, Bapak. Saterusé takon malih Amr Abdullah bin Amr bin As takon meneh. Kurang terima. Kanjeng Nabi dawuh titenono besok nek wis tukang pidato akeh ulamae setitik. Sing njaluk akeh, sing weweh setitik. Ilmu wis ditunggangi hawa nafsu. Terus malih gak terima sian. Abdullah bin Amr bin As gak terima takon maneh. Napa malih ya Rasulullah? Besok kapane salat sing hakiki sudah mati. Mati. Salat sing hakiki wis mati. Idza umitati salat tatkalane wis mati salat. Salat sing bener-bener akimi salata li dzikri wis mati. Salat yang bukan karena takut neraka. Salat yang bukan karena ingin surga, tapi salat yang karena mahabbatillah. Ki wis mati. Suap sudah diterima. Mbuh saki wis mbuh durung. Ya. Hukum dijual dengan harta yang sedikit. Wis mbuh durung. Hati-hati dirimu, hati-hati dirimu, Kanjeng Nabi. Lho para bapak, cara wong nganjuk ndremis takon. Niki Abdullah bin Amr bin As. Niki nggih ngoten. Sa'ad bin Luhai'ah niku lho. Sampai 3 hari Nabiku mengatakan berturut-turut rajulun min ahlil jannah. Iku nggih pengen buktekno kaya apa amale, pengen roh aku. Akhirnya para bapak bareng pengajian mbek Kanjeng Nabi mun buyar, Abdullah bin Amr bin As iku nututi Sa'ad bin Luhai'ah. Ditututi. Nututi sampai dumugi daleme matur ya Abdullah. Abdullah niku nggih Sa'ad bin Luhai'ah niki kula padu kali bapak kula. Kula niki padu kali bapak kula. Tukaran. Akhirnya kula niki sumpah mboten badhe mlebet gerane bapak 3 dinten. Saya pengen berkenan, lo pengen ngungsi teng dalam jenengan. Oh nggih, monggo. Kula demen. Nggih. Monggo. Akhirnya para bapak nginep teng daleme
Sa'ad bin Muhayyan niku 3 dalu. 3 dalu ku intip. ningali ibadahe Sa'ad bin Muhayyan. Intip. Bengi yo gak tahu salat. Salatul lail dalu niku mboten nate. Arek santri aja ditiru kene lho yo. Tapi tak beratekno kapane sare iku kapane alihan ngiwa la ilaha illallah. Alian nengen la ilaha illallah. Selama 3 hari aku gak tahu krungu ngomong sing elek. Ngomongane api, ambek bojone yo api, mbek anake yo api, gak tahu ngomong sing elek. Ning kapane bengi ora tahu salat dalu. Tangi-tangi subuh atau jamaah subuh. Niki kanggo sahabat niku amar remeh, Pak. Terus sahabat ku salatul lail ku sedalu. Akhirnya bareng wis 3 dina, dawuh Abdullah bin Amr bin As, aku pamitan. Pak, kula pamit. Kondurna nggih. Tapi kula nyuwun ngapunten, Pak, kula ngapusi jenengan. Loh, ngapusi sing ndi? Kula lak matur jenengan kula tukaran kali Bapak. Kula sumpah mboten badhe mlebet grane Bapak 3 dinten. Niki kula nggih kula goroh estu mawon, kula nyuwun ngapunten. Nah, napa kok sampai wani goroh? Kula niki penasaran, Pak. Penasaran. Sampai 3 dinten niku kanjeng Nabi dawuh, yatlu'u alaikum al'an min hadzal fajji rajulun min ahlil jannah. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga Nabi dawuh ngoten sing muncul jenengan terus. Nah niku penasaran, pengen sumerep amal jenengku yo napa. Lah jebule kok ngoten tok mawon. Namung ngoten mawon ya. Nah, nggih pancen iku amalku. Amalku sing ketok, pancen ya sing mbok weruh iku. Ora duwe amal-amal sing liyane. Ning Pak Doniku mboten dereng ning niki dereng ning. Nggih pun nek ngoten kula pamit. Nggih monggo. Barang pun tebih ku ditimbali. Nak ngriki nak. Pancen amalku sing mbok delok sing ketok pancen yo mung kuwi. Ora duwe amal sing liyane. Tapi atiku nak, aku ora tahu duwe unek-unek elek ning wong mukmin. Atiku ora tahu duwe unek-unek elek ning wong mukmin. Tur aku yo gak tahu hasud, gak tahu iri wong mukmin sing diparingi kenikmatan Allah. Aku gak tahu iri. Diiri nggih mboten nate, unek-unek elek nggih mboten nate. Abdullah bin Amr bin As nggih niki sing kula mboten kuat. Lha para bapak niki Sa'ad bin Mu'adz ku sik gesang. Nabi sampun dawono rajulun min ahlil jannah. Iki kan berarti waline Allah. Kados ini kanjeng Nabi dawuh teng Siti Fatimah. Fatimah awak besok dadi ratune pemudi surga. Iki Sayyidah Fatimah tasih gesang. Semantun iki Sayyidah Aisyah. Besok bakal dadi ratune wanita surga. Berarti waline Allah niku disumerpi.
Dan niki para bapak dadi masyhur niki krana dawuh Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bahwa mereka itu adalah ahli surga. Dadi masyhur. Tapi sekalipun masyhur atine mboten tergoda. Nggih. Mboten tertipu dengan kemasyhurannya. Nah, para bapak dawuh Abu Yazid Al-Bustami kali Sina Umar bin Khattab niku wau nggih niki di napa diartikan bagi orang-orang yang mungkin kalau terdengar kewaliannya mungkin artinya bisa berubah. Ini wali-wali sing mastur. Para bapak sedaya ingkang dipun dawuhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat-sahabat sing dibebungah ahli jannah. Karomahe nggih hebat. Nggih. Namun kula janganku jarang-jarang ngrungokno karomahe Abu Bakar. Jarang ngrungokno karomahe Sayyidina Umar. Jarang ngrungokno karomahe Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, Salman Al-Farisi. Niku memang jarang, nggih. Kalau bapak karena sahabat-sahabat niku yang terkenal adalah zuhud dan mahabbahnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat niku lebih bangga disebut teman Rasul. Nggih, lebih bangga disebut ashabi Rasulillah daripada disebut wali. Semantono tabiin orang yang mengikuti sahabat itu lebih bangga disebut tabiin. Sakbadane lebih bangga disebut tabiin daripada disebut orang wali, disebut kaum sufi. Ya. Tapi sungguhnya mereka adalah wali-wali Allah. Nuwun sewu para bapak. Sahabat Abu Bakar niku kuwadah. Karomah niku kuwadah. Cobi kalau sebut setunggal mawon. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu diterangkan muter hadis Bukhari. Saking hadisnya Abdurrahman bin Abi Bakar, Abdurrahman ku putrane. Dawuh kanjeng Nabi wonten ahli sufah. Ahli sufah niku para bapak ruangan sebelah masjid empere Masjid Madinah. Jenengan nek haji sakniki empere sing dikandakno sufah niku disengker nganggo pager tralis nggih. Sebelahe makome Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makome Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disengker ambek pager. Sebelahe ngoten disengker malih kalih pager. Jane nggih luas biyen sakniki kanten kan mempersempit nggih. Tempat dadi sing kanggo jamaah kersane luas disengker niku. Kangge tanda-tanda itu dulu sufah nggih, dalam cerita, dalam hikayat. Ini para bapak ashabi sufah niku pancen wong fuqara. Termasuk di dalamnya dulu Abu Hurairah termasuk wong fakir. Nalika belajar teng Kanjeng Nabi teng riku. Ashabi sufah niku didhawuhi mbek Kanjeng Nabi. Sapa-sapa wong duwe panganan kanggo wong siji. Ya. Iku supaya nekakno wong loro. Panganan mesti kanggo wong siji, iku nekakno wong loro.
Nah ana wong sing duweni panganan kanggo wong loro nekano wong sing kaping 3. Dahar. Wong sing duweni panganan cukup wong 3 nekano wong 4. Nggih. Sing 4 nekano wong 5 sak teruse. Nggih. Para Bapak, termasuk nikah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini suatu saat Abu Bakar niki gadah daya. Dayoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki supaya dihormati kalih Sayyidina Abu Bakar. Iki daya kuku hormatono. Hormatono. Para Bapak, akhirnya dibetok oleh Abu Bakar waktune waktu asyar. Terus dayuh niki jumlahnya enten 3 jumlahe. Terus ditilal Abu Bakar jamaah kali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam teng masjid. Abu Bakar niki mboten kuat nek pisah kali kanjeng Nabi. Mboten kuat. Itu selalu kali kanjeng Nabi, mengikuti Nabi. Akhirnya ba'da salat asar niku sampai maghrib. Dayoe ngenteni teng dalem. Sampai kelalen Abu Bakar kalih dayoe 3. Terus dahar sonten kalih Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sampai isya. Barang isya niku nembe emut, oh iya aku rak tinggal dayoh. Akhirnya kundur. Barang kundunku dayoh iku dereng dahar. Nggih. Nggih, nyaine ditegur, kok gak diaturi dahar, sampun. Mboten kersa dahar, ngentose panjenengan rawuh. Ngentosi jangan rawuh, hadise panjang, Pak. Nggih. Langsung kula critakno kula potong mawon. Nggih. Akhire Abu Bakar ku krana kurang demen. Nggih. Atine kurang demen. Kok durung disuguhi dayoe. Sampun kula manggakno mboten kersa ngentosi jenengan rawuh. Nggih. Sampai Abdurrahman niku ajrih, melajeng. Nggih. Ya Abdurrahman. Nyeluki mbone Abdurrahman ya Gunsar. Ya Gunsar, bocah gruwung ku ning ndi kene? Bah, sampun kula aturi, Bah, mboten kersa ngentosi jenengan. Wallahi, aku gak mangan. Nggih. Terus akhirnya dayoh muni ngeten, nggih. Kula nggih wallahi mboten mangan nek jangan mboten dahar. Ngoten nggih. Oh, Bapak. Akhirnya Abu Bakar ku berpikir, aku nek ora mangan berarti gak mulyakno dayoh. Tapi nek aku mangan berarti aku melanggar sumpah. Mergo aku sumpah aku gak mangan. Akhirnya terus dipikir-pikir abot ngendi bayar kafarat kalih mulyakno dayoh. Akhirnya Bakar yo ayo mangan mangan. Para Bapak tesumpai mboten mangan dibayari kafarat kali Sayyidina Abu Bakar. Bareng dahar niku tamu niku ngumun. Abu Bakar piyambak nggih ngumun, nggih. Istrine nggih ngumun, keluargane nggih heran. Sebab napa? Dahar niku cara ngrika rak senengane kan batu, Pak, nggih. Batu sampai saniki para habaib, para sandat niku nek dahar batu. Batu ku gembul wonten sak ajang wong pira. Niku setiap darah niku dipuluk modot. Nggih. Setiap dipuluk modot sampai daya kambek keluarga wareg kabeh justru panganane tambah lipat 3 kali. Nggih.
Kadang nggih wareg kabeh. Abu Bakar lajeng terus dawuh tengene garwane, ya ukta bani Firas, ma'aba. Iki apa iki? Jadi duwe karomah ku kadang-kadang gak ngerti, Pak. Gak ngerti nek dhewe duwe karomah. Didahar modot. Niku modote saking ngandhap nggih. Dadi kaya anak gunung Krakatau ngoten. Saking ngandhap. Loh, qalat la wa qurratu aini la ya al-an aksaru mimma qablu fi salasi maratin. Fa'akala Abu Bakar dahar kabeh dahar. Didahku tambah akeh. Bapak wonten hadis sing panjang. Waktu niku Kanjeng Nabi gadah kumpulan. Kumpulanku sekitar orang 80 orang. Niku daharan saking Abu Bakar niku diaturaken ngrika. Diaturaken para bapak. Terus rombongan niku dibagi menjadi 12 kelompok. Dan ngoten dipecah-pecah dadi 12. Niku sedaya dahar niku mun wareg kabeh, nyatane panganan tambah kathah. Iki ngakehno barang titik niku nggih karomah, Pak. Barang titik dadi akeh niku nggih karomah. Salah satu karomah yang Abu Bakar niku badhe sedo niku ngertos. Badhe sedo niku ngertos. Nalika badhe sedo ku wasiat datang Siti Aisyah. Barang-barang iki barang warisan Aisyah. Dulur lanangmu loro, dulur wedokmu loro. Nggih. Terus Sayyidah Aisyah ku matur, pundi to, Mbah? Dulur wedok kana mung kula kali Asma adik Siti Aisyah. Kan dulur kula kan namung setunggal sing wedok, sing kakung kalih. Iku Dzatu batnin. Ning wetenge ibumu iku wis ana bayake, besok bayake iku wedok. Lho ngoten. Dina nalika Bakar sedo niku nggih tasik hamil alit. Estu barang lahir, ternyata lahir istri. Dadi bakat sampun dawuh dulurmu lanang loro, dulurmu wedok loro. Pada waktu niku tasik setunggal dulur Siti Aisyah, namung Siti Asma. Nah, niki nggih termasuk karomah. Dadi sedo sumerep niku. Angel, Pak, nggih. Sak masjid niki napa roh badhe sedo. Mboten lho. Danten akan mati, akan wafat. Niku ning ndi wafate, jam sepiro wafate, sebab apa wafate, niku termasuk mafatihil ghaib. Termasuk kunci-kunci barang gaib. Kalau Bapak niki ndak ada yang tahu kecuali namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek sampai enten sing ngertos niku sebab mendapatkan nggih petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Kalau Bapak termasuk Ibnu Rumi. Ibnu Rumi niki namanya Muhammad bin Ishaq Ar-Rumi. Lahirnya di negara Romawi, tapi hidupnya di Irak. Ada istri misanan sendiri. Putrane kathah, tapi melarat. Melarat Ibnu Rumi. Suatu saat Irak niku kenging peceklik krisis makan, krisis ekonomi. Kono pancen Ibnu Rumi niki wonge melarat,
sampai ngalami 3 dinten mboten dahar. Garwane mboten dahar, Ibnu Rumi mboten dahar, putrane sing kathah niku nggih mboten dahar. Bareng mun ngancik hari yang keempat, putra-putrane iku pun loyo. Nggih. Pun boten gadah kegiatan. Sampun mengkhawatirkan kelaparan. Akhirnya istri niku matur, ya bena ami, wahai putane paman, kok isik misanan. Kulo kalian penyengan sampun terbiasa, boten dahar 3 dinten. Tapi dos pundi putra-putra sealit-alit, nopo sabar. Nggih, nopo fisike niku tahan. Lah karepmu piye, Dik? Ngeten Mas, pengen nyambut damel. Sedinten niku angsal 1/2 dirham mawon pun cekap nggih. Kangge kehidupan keluarga. 1/2 dirham ku kira-kira ya 80.000 zaman sakniki. Nah, terus pendapatmu piye? Pengen ngriko mawon dateng Sukul Banain. Sukul Banain ku pasar panggenan pangkalane tukang-tukang kerja. Nggih, tukang bangunan, batu, tukang bangunan, kayu dan lain-lain. Ya wis, engko subuh aku tak budal. Badane salat subuh tasih gadah wudu, ya bae nyekel pacul kali nyekel keranjang. Budal. Antawisi dalem kali pasar niku enten masjid sing harap. Masjid harap ku masjid yang sudah tidak dipakai. Nggih. Masjid suwung. Akhari mlebet teng masjid niku. Teng masjid niku salat duha. Nggih, janji ya Allah, kula dinten niki mboten kerja datang sinten-sinten. Wala kerja datang panjenengan mawon. Ora Bapak salat duha, salat duhur, salat asar, salat maghrib. Dalam salat niku surate namo maca surat Ikhlas. Tapi ngintokno nggih 11.000 surat Ikhlas nggih. 11.000 surat Ikhlas. Lho jangan lek pengen rezeki dadak nggih ngoten. Bingung keblekan utang bank, mlayu. Ndang salat ning masjid kono, maca 11.000 surat Ikhlas. Diparingi dalan mbek Gusti Allah. Badhe kundur maghrib mboten penak. Mesti kok tak kundur mengke mawon isa akhir. Isa akhir iku kira jam 12 putus pundi. Nek kula mantuk sakniki mengke istri kula sik tangi. Anak kula tangi nek takon oleh-oleh napa sing kula aturaken. Bareng wangsul tuku ngarepe omah kok krungu anake guyu-guyu rame, bojone yo guyu rame. Ya nek apa iki? Wong tak tinggal lengo sarepe mati kabeh. Lagi kok guyu-guyu ketok akas-akas. Ngoge anu, ge anu. Terus ndodok lawan. Bareng didodok niku bojone niku metu. Mas, ya benak ami, niki dina barokah kangge jenengan. Apa Dik? Wau pas menjelang maghrib enten dayok. Pakaiane ijo-ijo, larane ganteng, beto bangkilan kalih. Takon kula, apa ini rumahnya Ibnu Rumi? Kula jawab nggih. Salamku yo Ibnu Rumi, juragane Mekas. Sing apik oleh tandang gawe. Nek tandang gawe ini ditambahi, engko ongkose yo ditambahi. Kandakno bojomu. Nggih. Lah iki oleh-oleh saka juragan kanggo Ibnu Rumi. Bareng medal kula buka. Bingkisan setunggal niku dhuwit dinar jumlahe 1.000.
1000 dinar itu kan berarti 160 miliar. 160 miliar. Nah, para bapak mature sing estri, lah niki sing bingkisan setunggale kok buka niku nggih, panganan macam-macam. Anak-anak pun sami mangan, kula pun mangan, monggo sakniki jenengan dahar. Gek ndang tilem. Ora, Dik, aku sik duwe tanggungan salat. Aku tak salat dhisik, mari salat aku tak mangan terus turu. Waktu sembayangku wiridan. Niki para bapak mboten sare, mboten sare. Tapi baina nggih. Baina yaqdhah wan naum. Antarane melek ambek turu. Nggih. Antane melek ambek turu. Iki petuk Gusti Allah. Ngimpi petuk Gusti Allah. Hei Ibnu Rumi, tandang gawimu tak angkosi sakmono cukup durung. Sampun Gusti, sampun langkung-langkung. Ibnu Rumi, derajatmu tak unggahno 10.000 derajat. Kesalahanmu tak 10.000 kesalahan. Kebaikanmu tak tambahi 10.000 kebaikan. Cukup durung, sampun Gusti. Wis kon saiki njaluk aku tak paringi. Kok penak to Pak, njaluk kok ditawani. Mboten Gusti mun cekap, sampun cekap mboten nyuwun malih, age njaluka. Nek pengen ngersakaken kula nyuwun Gusti, kula nyuwun pejah mawon. Nggih. Nyuwun pejah mawon enggal kepanggih panjenengan. Ibnu Rumi nek masalah ajal iku ning tanganku. Nek teko ora kenek maju, ya ora kenek mundur. Tapi tak kandhani ya umurmu kawi 9 dina. Lah niki lho, Pak. Maka berarti masa kematiannya itu sumerep. Niki karomah. Nggih. Dadi ngerti badhe sedo ngertos niku karomah. Oh, Bapak termasuk karomah. Kok bondo kok teko sakmono kae. Niki jenenge karomah. Nah, para bapak termasuk karomah-karomah ingkang dipun paringaken dhateng Sidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Niku watah sanget nggih. Tapi waktune wis bengi. Insyaallah mangke kula terusaken nggih. Minggu depan karomai Sayyidina Umar bin Khattab. Waulah sahabat 10 sing dibebungah kanjeng Nabi masuk surga. Insyaallah mangke kula sampaikan satu persatu karomai. Muga-muga diparingi manfaat dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatih wadina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbika bi barakatihim wa inna lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbika fa'na bi barakatihim wa inna lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbika fa'na bi barakatihim wa inna lahusna bi hurmatihim wa amitna
nafi tariqati wa mu'afatin minafi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.